Ancho. Wah, lo muno putih. Sukmono mati luwih ono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro paman Haryo Sangkuni sawetawis rawuh wonten ing Datulya Negari Ngastina mugi kasekecak no anggen jengandika lenggah paman Plosa Jenar kawula nun nggih anak prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka anak prabu sampun kepareng paring pangandikan dhateng ing bapa ing kepatihan saestu wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindurun salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nang sanen wonten ngarsa maduka tebe saking raos kemarasan nggir ngestu padha dawuh paduka anak prabu ing Ngastina paman Plosa Jenar nggih kadiparan anggere si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata tata rakyat negari Ngastina mula diage matura marang panjenengan ingsun paman Plosa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula menawi paduka undang ngobab tata rakyat ing praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek seko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning ngaprang sawanci-wanci praja paduka katempe ing parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-nok nuning nggih dadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra ing Ngastina mboten langkung dipun mrayogiaken anggenipun paman lenggah wonten ing praja Ngastina kawula nok-nok nggih sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing abdi kepatihan anak prabu Ngastina bapa penembahan Durna sarawu paduka bapa ing Sukalima aturan karaharjan rawuh jeng andika bapa penembahan wonten negari Ngastina bapa penembahan Durna oh astaka swala sila berdapa swala gembol sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinaringan ing kawidadan ring sambi kala sowanipun ing bapa ing Sukalima manggih widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa konjuk ngersa paduka anak prabu Ngastina nggir anak prabu Duryudana bapa penembahan Durna sampun lo tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecak wonten jeng andika lenggah kula nuwun inggih sampun mboten kirang prayoga nggih kula ngabiyantur ngersa paduka anak prabu Ngastina nggir Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kaprayogakna anggenipun lenggah wonten ing Datulya Negari Ngastina, Kakang Prabu Basukarna. Kawula nok-nok nunggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken pudya astutinipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Sampun lo tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakna anggen jeng andika lenggah. Kawula nok-nok ngestaken dhawuh paduka Yayi Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartawarma? Prayogakna ngresi ati ngadhep ngarsaning pun Kakang Dimas Kartawarma. Haula nok-nok iki diwaji. Sampun mboten kirang mrugi pisawanipun ingkang abdi pun Kartawarma. Namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhap pepudha paduka Kanjeng Sinuwun. Ndak tumpuh silatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tampanono lan meratakno mring sagung kadang ingsun
kang bodho anggantung sibo Dimas Kartowarmo. Aulun. Ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggon simbat Kakang Prabu Semban kula. Nun mangke Rama. Rama Prabu Mandaraka. Sarawujeng andika Rama Prabu Mandaraka ingkang putra Ngastina ngaturaken pasegan. Para rami sarawu paduka Rama Prabu Mandaraka sesembahan kula Rama Prabu Salya Pati ing Mandaraka. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara, inggih nggih. Anak Prabu Ngastina ngaturaken pasegan tumrap ingkang bapa ing Mandaraka sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang Rama ing Mandaraka. Namung keparengku kula jejeripun tiyang sepuh ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Rama ing Mandaraka mugi tinampi anak kula Ngastina Rama Prabu. Kula bendinga jimat paribih dayanana ing kasantosan. Boten langkung kasengke cakno anggen jengan dika lenggah. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Rama ing Mandaraka wonten ing Daturya Negari Ngastina dinten sak mangke menika nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng jengandika Rama ing Mandaraka. Mila saderengipun ingkang putra hamba baraken wigatin ing pasewakan mugi keparenga nggalih. Anglubirna sesamudra pangaksami dhateng ingkang putra Ngastina Pandrayudana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng jengandika Rama ing Mandaraka. Rama Prabu Salyapati, jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Ngara. Anak Prabu Ngastina wonten diwelani ngadhawu. Jejeripun kula menika tiyang sepuh. Trunyatanipun kula menika sampun ngrumaosi titip kamukten dhateng anak kula pun Banowati. Lan sampun semagah ingkang Rama ing Mandaraka menika tansah minangka dados pengayomanipun anak-anak kula Sata Kurawa mila. Nadyan pinanggihipun kula menika tinemu Werda, tuwin kula menika tinemu marasepuhipun anak kula ing Ngastina. Namung menawi wonten pandangun saking anak kula, anak Prabu Duryudana sampun malih ing wanci rina, nadyan ing wanci ratri kula mboten badhe selak. Ingkang bapa tumuli badhe sowan ngabiyantu ngersanipun anak kula ing Ngastina. Malah samangke gandheng ingkang bapa sampun keparang sowan, nggir. Wonten menapa? Dene kadingaren jeng andika anak kula ing Ngastina keparang animbali sowanipun ing Rama ing Mandaraka, menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging merayu wadi tumraping pura kadang sentono. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang Rama ing Mandaraka. Ingkang Rama nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina, anak kula mantu anak Prabu Duryudana. Andrah ingkang puswita rum kasiling samirana mri ong saka katung oh ngas kandanyo mawih raras renaning driya Thank you.
Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambuyungi dhateng rawujengan ndika Rama Prabu Mandaraka. Krana dinten samangke Rama Prabu badhe kula caosi pawarta ingkang sanyatanipun badhe dados bumbung penggalipun Rama Prabu Mandaraka. Mangrimi. Adat lumya ingkang sampun kelampah. Pendhak-pendhake Rama ing Mandaraka menika sowan dhateng negari Ngastina menika tansah diajab rembagan perkawis setunggal. Menika pejahipun para Pandhawa angka kalih. Menika gegayuhanipun anak kula mantu ing Ngastina. Ing nyatanipun saben-saben alisir saking angger-anggering kautaman. Nanging boten kados pengendianipun anak kula mantu ing Ngastina. Rama Prabu panjenengan badhe kula sugata pawarta ingkang damel bombong manahipun tiyang sepuh. Lunun sewu. Pawarta menapa menika nggih? Bagian dadosna ing kawuningan. Rama Prabu pirsa piyambak bilih sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak pun Kurawa. Menika gayuh kanugrahan tartemtu boten saged kasembadan. Nanging boten kados dinten samangke menika nadyan boten linamban kanthi lampah prihatos. Boten linambahan kandi lampah topo broto. Boten kanyono-nyono putra paduka Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahaning jawata inggih menika Wahyu Pulung Ratu. Rama kabunganing mekaten menika kula wau badhe kula aturaken mawi cara menapa dene tanpa kanyono-nyono Yai Ratu Banowati pikantuk Wahyu Pulung Ratu ingkang tanwandi minjang turun-turun kula tartemtu badhe dados nalindra saha badhe pinardawa kamulyanipun pawarta ing mekaten menika kula wau menapa boten andadosaken suka marwata suta salebeting penggalipun Rama Prabu Mandaraka wilatal jagat dewa batur ya jagat pangestu ngora nggih nuwun sewu. Sampun cetha panampinipun ing Rama ing Mandaraka bilih anak kula Banowati ingkang winengku garwa anak kula mantu ing Ngastina pikantuk kanugrahan inggih menika Wahyu Pulung Ratu. Nuwun sewu. Anggen kula badhe matur menika kebak ing pengati-ati. Jer nyatanipun kula menika tiyang sepuh menawi ngantos sisip anggen kula muji atur nesa paduka anak Prabu Ingman ing Ngastina tanwandi mangke badhe adamel sasra wirang dhateng Rama ing Mandaraka. Nggih. Ger, lunun sewu. Menawi dipun petang cara kamanungsan, menawi kula menika mitungipun cara kamanungsan, mesti kemawon kula menika seneng. Kula menika bombong, kula bungah ing atase anak kula wadon Banowati pikantuk Wahyu naminipun Pulung Ratu. Menika menawi cara kamanungsan. Nanging nuwun sewu. Gandeng salya menika wong tuwa, mula petungane sok petungan kula menika alus, tegesipun lair ya kula petung, batin ya kula petung. Yen laire salya mesti seneng. Yen batine tuwuh tandha pitakon salebeting manahipun ing Rama ing Mandaraka. Nuwun sewu. Anak kula Banowati menika wiwit lair menika mboten nate prihatos. Anak kula Banowati menika wiwit lair wiwit alit menika sampun dados anakipun nalindra ing Mandaraka ing Rama ing Mandaraka, mila napa-napa keturutan apa-apa sarwa kacukupan menika anak kula Banowati. Bareng dewasane diwengku garwa Nalindra Ngastina, Nalindra Sugih Blegedu seprapat jagat kesugihan menika kagunganipun anak kula mantu ing Ngastina. Teges Banowati menika anak kula ingkang dereng nate lampah prihatos lan dereng nate nglakoni tapa brata. Lah etunganipun batos ing Rama ing Mandaraka, anak kula Banowati sing ora tau nglakoni prihatin, ora tau nglakoni tapa brata kok entuk wahyu menika kula nuwun sewu. Mengko gek-gek dewa le maringi salah alamat. Inggih. Siji, dewa le maringi ngelmu utawa wahyu mau salah alamat. Loro, le maringi ngelmu dewa mau kacamatane keri. Tegesipun lamur. Rama Prabu Mandaraka namun nyatanipun menika sampun kelampahan bilihing Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahan wujudipun Wahyu Pulung Ratu. Inggih. Inggih, namun pitanganipun ngaten. Wahyu menika nek mboten betah mapan utawa momong dhateng raganipun tiyang menika mboten badhe suwe anggenipun mapan utawi mboten badhe lono.
menawi wahyu menika kala wau mboten jenak lan mboten kepenak momong dhateng jagatipun anak kula Banawati, tartemtu mboten dangu wahyu menika badhe oncat. Mila menika kula ngrawuhaken Rama Mandaraka wigatosipun, namung badhe kula suwuni cara kados pundi supados wahyu menika mboten oncat saking anggenipun ingkang putra Panjai Ratu Banawati. Lah perkawis menika kula mboten mangertos. Perkawis menika kula mboten mangertos. Ning nek panjenengan nyuwun priksa Rama, wahyu menika menapa? Wahyu menika kanugrahaning dewa. Ingkang tinampi dhateng titahipun, ingkang sampun netepi dhateng kewajibanipun gesang. Contonipun, menawi jengandika anak Prabu Ngastina menika dadi nalindra sing apik nganti rampung nggone dadi ratu wekasan pikantuk kanugrahan saka panguwasaning dewa. Menika sampun trep. Yen dadi satriya sing apik nganti sak paripurnane nggone dadi satriya wekasan entuk kanugrahaning dewa. Menika sampun trep. Yen dadi brahmana sing becik wekasan entuk kanugrahaning dewa. Wujuding wahyu menika sampun trep. Nuwun sewu. Lelakone Banawati menika durung rampung, piyambakipun supe prihatin, piyambakipun ora tau tabri tapa brata, kok entuk wahyu menika kula nuwun sewu. Menawi cara itungane wong tuwa menika tuwuh tandha pitaken. Mergi inggih. Wong entuk kanugrahan menika pitataning jalma. Wong entuk wahyu menika unusaning titah. Wong entuk kanugrahan menika mantasaning menungso, mboten sadengah titah saged pikantuk kanugrahan. Inggih. Turta linambaran laku telung perkara. Linambaran lampah tigang berkawis menapa? Lila, wani, korban. Lila menika tegesipun menapa? Lila menika gesang wonten ing Madyapada menika sampun mboten gadahi raos awel. Tegesipun piyambakipun sampun pasrah dhateng pepesthening kodrat ngrumangsani yen to urip menika mboten tuku, mboten utang, ora nyilih lan sak liyanipun. Gesang menika namung dipun paringi sing gawe urip. Namung cukup diparingi ngaten kemawon. Dadi wong urip menika kudu lila. Tegese lila sugih ya wani, mlarat ya wani, bejo ya wani, cilaka ya wani, bungah wani, susah wani. Menika wong lila. Tegesipun ikhlas dhateng gesangipun. Mboten kok anggere wis entuk rejeki, entuk berkah saka sing gawe urip, uripe kepenak lali ngucapake syukur, ning lagi nelongso rong dina wae ndrewili dongane kaya wong edan. Inggih. Menika sipatipun menungso. Inggih. Ing ngangka kali wani. Wani menika tegesipun semang-semang samar-samar mengkugek. Menika sampun boten badhe sumanding. Tegesipun aku tuh mindak kaya ngene mengko gek kaya ngono, aku tuh mindak kaya ngono mengko gek kahanane kaya ngene. Sedaya dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat, dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Gusti Ngakarya Jagat. Kasinggihan mekaten. Monggo racak-racake menungsa sakniki sing kelakon. Sing kelakon lho kene. Nek aku tuh mindak kaya ngene, mengko dilokke kancane mengko kowe iso kaya ngono, terus ora sida tumindak. Mengko nek aku tumindak kaya ngene, mengko dilokke tanggane kowe engko nek tumindak kaya ngono, akhire bakal kaya ngene. Terus mboten badhe tumindak. Mbok inggih sak mangke monggo bejo cilaka. Bungah rekoso menika dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Jernyatanipun ingkang menang mestani dosa lan mboten menika namung panguwasaning Gusti. Inggih. Mboten sadengah titah. Menika wani, lajeng kurban. Kurban werni kalih. Kurbaning lahir lan kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dono driyah weweh, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih, ngibaratono piye sepuh nyebutake, yen tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh, yen tanganmu kiwa ngulungke tanganmu tengen aja weruh. Tegesipun mboten pamrih menapa kemawon. Mongko sak racak-racakipun sak menika wong nyumbang menika wujudipun dol tinuku. Dol tinuku kados pundi? Nyo, kowe tak sumbang semene ning aku dongakno kaya ngene. Lah menika tegesipun sampul dol tinuku. Anggenipun nyumbang menika mboten sah, tegesipun mboten lahir batin. Duit dijoli donga. Menika kata-ataipun racakipun sak menika ngaten. Inggih. Mongko nyatanipun peparing menika kudu ikhlas lahir lan batin. Lajeng kurbaning batin. Kurbaning batin menika lumembak sumindhi dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat, manembah dhateng panguwasaning Gusti, anut kapi tadosanipun piyambak-piyambak, mongko sampun ngantos ngesuk-suk dhateng kapercayanipun tiyang sanes. Menika kurbaning batin. Mongko nyatanipun Banawati anak kula menika nuwun sewu, telung perkara menika ora dilakoni. Telung perkara menika ora dilakoni.
Banowati menika arep kok dadi bojone wong sugih, kok nyumbango, kok meneh ana wong sing ngrekoso. Wong piyambakipun menika nuwun sewu, jagong ning nggone kancane wae diitung. Aku nyumbang semene sok nek aku wewuh baline kudu semene menika Banowati. Inggih. Lah kok anak kula entuk wahyu menika nuwun sewu, mila kula matur to apa dewane sing lamur? Lajeng saranipun kados pundi babakan nanggiripun Yai Ratu Banowati menika saged pinardawa kamulyanipun. Wahyu mboten oncat saking angganipun Yai Ratu Banowati. Lah perkawis menika kula mboten mangertos. Perkawis menika kula mboten mangertos jar menika dhateng pangraosipun kanugrahan menika piyambak. Nek pancen sing dinggoni kuwi jiwane wong utawa raganing menungsa sing tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu tumindake sarwa utama. Wahyu menika tertentu badhe betah. Ning yen sing dinggone kuwi watake candala budine murka, kula nuwun sewu, wahyu menika mboten badhe betah lami oncat lan badhe pados kasuwargan ingkang sejati. Paman, wonten dawuh. Sampeyan gadah pamanggih menapa? Kula nuwun sewu nggih. Menawi caranipun ingkang bapa ing kepatihan babakan anggen paduka kawatir. Wahyu menika oncat saking angganipun Dewi Banowati menika mboten sadipun penggalih. Kula nuwun sewu, mboten wonten jamak limrahipun wahyu kok pindah-pindah nggon menika mboten wonten jamak limrahipun. Wahyu mapan sepisan menika ingkang kedah dipun mong selaminipun gesang. Dados menawi paduka mireng utawi mangertosi pekabaran wahyu menika mboten badhe lono mapan angganipun titah. Menika kula nuwun sewu, menika namung kabar kabur kemawon sampun ngantos dipun pitados. Mekaten paman. Inggih. Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Bawaduna badhe badah pamanggih menapa? Oh, menawi babakan wayu kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan kemawon kok, Ger. Sebabipun menapa? Mergi nuwun sewu menawi paduka dangu dhateng Bapak ing Sukalima. Bapak Durna gadah pamanggih menapa babakan kanugrahan? Nuwun sewu kula mboten gadah atur. Liripun kados pundi jenenganipun kok mboten gadah pada pangandikan. Mergi sajek jumlek kula menika nadan wujud brahmana, nadan kula menika wujud pendhita, ning kula menika mboten pitados kalian wahyu menika kula mboten pitados. Kakang Durna, pripun Dewate? Osik to. Sampeyan niku pendhita. Pendhita menika gegulang babakan ngelmu batin, nggih. Mongko ngelmu batin menika wujuding kanugrahan. Kok sampeyan iso ora percaya? Nggih, pancen kula ora percaya. Terus sampeyan percaya kalih napa? Perkara wahyu menika ajeng dijenengi napa-napa niku monggo. Ning tumrap kula wong urip ning alam padang menika menawi sedaya panjangkanipun kasembadan dados wong sing duwe derajat pangkat monggo ya kebegan brana picis. Menika sampun mujudaken wahyu kamulyan sejati tumrap kula. Ngoten Kakang, nggih. Rasane dadak panjenengan takon wahyu menika kok sakula ora percaya niku dasare apa? Dasar sampeyan apa? Dasar sampeyan wis sepriki menika dereng wonten wong sing iso weruh wahyu. Dadi wahyu menika tumrap kula namung pengaran-aran. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Menika tumrap kula. Coba nek panjenengan sampean pun nate prisa wahyu, ana sing diarani wahyu abadi sejati. Menika kula nuwun sewu, wujute apa? Kula tak nyuwun prisa. Apa wahyu menika wujute manungsa, apa wujute kewan, apa pernane kuning, apa pernane abang? Sepriki menika dereng saged dipun candhaki. Nadyan ana sing ngaku kedunungan wahyu, nek ditakoni, wahyu kuwi wujute apa? Ora iso wangsulan, tegese wahyu menika namung pengaran-aran. Nuwun sewu, sampeyan kleru. Kleru pripun? Sampeyan kleru nek iso ngarani wahyu menika mboten wujud. Panjenengan tautate teng Karang Pradesan. Sampun wonten tautate wong desa menika padha golek utawa milih lurah, milih pengarepe. Nggih. Akeh wong Karang Pradesan malam menika sami tugur melek sewengi wonten pinggir sawah utawa wonten ing tegalan sing amba. Sami mboten tilem sedalu ming kepengin weruh celoroting wahyu. Wahyu wau tiba wonten pundi nek tiba ning Bale Wisma nggih. Tiyang ingkang mapan wonten ing Bale Wisma menika mangke ngembadhe kapatah dados lurah. Ah niku wong kurang gawean. Ning omah wae kemulan penak kok dadak turu ning pinggir sawah. Demeng dirubung lalang sangit. Nggih. Ning wonten celoro tenan. Niku ya ming pangentho-entone wong-wong niku. Nuwun sewu nggih Dipatih. Sing mak cara tengah wengi niku mboten kok wahyu sing tiba tenggone papane sing bakal calon dadi lurah menika mboten. Ning niku wujude lintang alian, rasa dadak ngenteni pilihan lurah. Nek pas ora udan nika mangelikar teng lapangan.
niku clorot-clorot pirang-pirang teng antariksa. Niku jenenge lintang alian. Clorote ora teng antariksa nanging teng ngisor. Niku ping wong golek kodhok. Sentre ditemplekke teng bathuk terus mengamengo dadi clorot-clorot. Ora ana kok wayu kok ketok menika mboten wonten. Mula perkara menika kula mboten tumut-tumut. Nek ngrembug perkara wayu monggo dipun rembake mawon ing sami pitados. Nek nyoba ping sekali mah kula nuwun sewu nggih, kula mboten pitados. Mboten bobo menemban. Nggih. Nggih, lamalan duwe penemu dhewe. Lho, wong e penemune dhewe-dhewe. Rembugan menika nek ana beda penemu, aja dianggep mungsuh. Nek dianggep sawijining kaendahan, iso dienggo gayeng gone padha pirembugan. Ngoten nggih, Kakang. Nggih, Dek Mate. Kakang Prabu Karna ing kawungguh kados undi. Yayi, kula nuwun sewu, kula mun badhe nurun prisa. Ingkang dipun kuwatosaken Maduka Yayi Prabu menika babakan menapa? Yayi Ratu Banowati pikantuk kanugrahan. Monggo kanugrahan menika pendhak-pendhak tansah dipun rebat dening para Pandhawa. Menawi Pandhawa ngertos Yayi Ratu Banowati pikantuk kanugrahan. Pandhawa ngertos tartentu budi daya supados wahyu menika uncat saking angganipun Yayi Ratu Banowati. Lajeng saenipun kados pundi? Kula nuwun sewu. Menawi dharaturipun ing Raka ing Awangga dinten sak mangke dipun selehaken penggalih paduka. Menawi wonten moga-moganing para Pandhawa ngembadian nyuwun wahya ing sampun mapan anggaripun inggih menika pun Yayi Ratu Banowati. Paduka sampun ngantos kuwatos kapasrahna dhateng Raka ing Awangga. Kula sagah pinangka cagak tuwa ing paduka Yayi Prabu Ngestina Yayi, Yayi Duryudana. Sigra-sigra yen permana kanca sikra ngrake nawang sesongko ong nalin trombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong Kurdha kura reka kiri-kiri Runang guna magawya gelari rawang-wang Ong Ong Tidak madaling pasewakan agung Nalika semanten sampeyan midhangetaken manganipun nata ing Ngastina miwah nata ing Awangga Sang Adipati Basukarna ndadosaken legek jroning pasewakan negari Ngastina. Nadyan nata ing Ngastina Prabu Duryudana, datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Mlenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwan ganten wardu jarwa kenca nang durung abang idul durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba, piyak ngarsa tangping mriya sebar punamu apa to kang dadi tarunane. Ora romatan wong ora ngke gajal medha saka wandilan. Kejawi namung wonten satu giling nalindra. Yaksa ingkang wantun minggah datulaya miyak kang samya sumeh mangromba ing para kawula kanca biyak biyana daya minggih dalotalan
nang ati. Sinong pati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambra kanggeng awito dedenceng dencengan bung Paman Arya wonten dawuh nggih dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing kawungku. Menika wonten satu ing Nalendra Yaksa ingkang sowan. Menapa menika sumitranipun papan kulasa jenar. Aduh nyawet-nyawet jimat kula nggir. Nadyan ingkang bapa nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Nalendra Yaksa ingkang katemben sowan. Tumuntun katimbalana menapa wigatosipun nggir anak Prabu Ngestina. Paman kulasa jenar katur lenggah ingkang sengeca. Nok-nok ngestaken dawuh. Kisana aja kinira ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh sira Nalendra saka ngendilan sapa jejuluke Ontetyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku sinuwun sing gedhe pangapuramu lan aja gempung penggalihmu yen to aku ora nggunakake tata basa sarta tata krama marang panjenengane. Jernyatane aku urip nang alam padhang diwenangake ora basa marang sapa wae. Ya ora dadi ngopo. Yen sampeyan dangu kelawan aku, mburi saka negara ing Pagralun Prabu Kumbara Yaksa. Prabu Kumbara Yaksa. Ya. Apa aku sowan ngersaning sinuwun Prabu Duryudana? Ora ana loro Nalendra. Kejaba monata ngastina Prabu Duryudana. Wah, ladala. Yen to kaya ngono gawe bombong rasaku lan ora kleru nggonku keroyo-royo. Ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Sawise satoto nggonmu ngadhep. Marana wigati apa dene kowe sowan. Ana ing negara Ngastina Prabu Kumbara Yaksa. Sinuwun. Dadosna kawuningan. Yen to sejatine praptaku ana ing negara Ngastina mau mong bakal pamer telung perangan. Pamer telung perangan apa wae? Siji, kecelaping cipta. Loro, leceting wicara. Telu, guna kasantikan. Kecelaping cipta. Nadyan aku ratu nak buta utawa Nalendra Yaksa. Nanging aku bisa ngerti lelakon ingkang bakal kelakon lan bisa ngerti lelakon sing aku ora mangerteni. Leceting wicara, aku saguh bantah karo sapa wae. Guna kasandikan, aku saguh didu karo sapa wae aja ngomongake wujuding menungso. Nadyan dewa wae aku ora bakal lirip. Kumbara Yaksa, ana apa sinuwun? Aja mung kandheng ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Yen pancen kowe ngerti sadurunge winarah lan ngerti lelakon ingkang kowe ora ngerti kelakone. Mula gage saiki kowe prasaja. Apa ingkang lagi ndak rembug ana ing Datulaya sadurunge kowe sowan? Wah, ladalah. Cilik gedene sampeyan nyoba karo aku ya. Yen kepengko aja menggok, yen bener aja minger. Yen sampeyan dangu apa ingkang nglakon ana negara Ngastina? Panjenengane sinuwun Prabu Duryudana bungah penggali merga garwamu Dewi Banowati entuk wahyu. Ya kuwi wujuding wahyu Pulung Ratu. Nganti ngrawuhake maratuwamu Nalendra ing Mandaraka Prabu Salya. Ing wigati bakal mbok kabari anake nggone entuk wahyu. Nanging Prabu Salya semune penggali ora seneng malah sajake.
menehi pangerten marang Sinun Prabu Ngastina babagan kanugrahan ya bener apa ora jagat Dewa Bathara. Bawahan wonten dawuh. Napa sing diaturake lawan Kumbara Yaksa menika sedaya leres. Welah dalah. Malah ketekan wong pinter lagi pisan iki lho. Ngastina kok ana yaksa sing sowan mongko ngerti sadurunge winara. Yo pati sengguni mapan kaya mengkono. Lho kowe ngerti karo aku. Aja kok kowe bapakmu wae aku ngerti. Welah dalah. Tur dasare kowe sewijining patih ingkang kondhang ana ing negaraku. Kondhang apa? Kondhang babakan Maranata Praja. Ora. Kondhang babakan Asmaranga, Asmara Tantra dudu. Kondhang patih Sekti Digdaya. Ora. Lah kondhang apa? Kowe patih kondhang megatke wong omah-omah. Wis, aja mbak teruske. Yo. Yen ngono sampeyan ngerti kabeh sapa sing lenggah ning kene. Sing eneng burimu kuwi nalindring Mandaraka Prabu Salya nadyan aku durung tau ketemu. Wondene ingkang eneng pepungkuranku iki. Satemene dudu wong Kurawa lan satemene dudu wong Ngastina. Iki Begawan Durna, Pandhita kondhang monyor-monyor. Turta dadi guruning para sata Kurawa. Ya apa ora? Welah cocok. Lah kok dudu wong Ngastina Durna iki wong endi? Kuwi Durna iki wong atas angin. Nom-nomane jenenge Kumbayana. Bener apa ora takono? Bener Kakang. Heeh. Aku jenengku Kumbayana mbiyen, Bambang Kumbayana. Iya. Putrane Prabu Baratwaja Putra. Arep didadekke ratu ora gelem tumuli lunga saka ngatas angin. Nalika semana Begawan Durna nggone lunga kepambeng segara. Tumuli sumpah prasetya sapa sing iso nyabrangke aku. Yen lanang bakal diaku sedulur yen wadon dipek bojo. Tumuli ora suwe ana jaran sembrani ingkang negar-negar ning ngarepe Kumbayana. Tanpa didhawuhi Kumbayana nyingklak ana ing gigiring jaran sembrani digawa mabur ngungkuli bengawan. Sakwise tiba ning tanah Jawa, jaran sembrani arep ditinggal karo Durna ora gelem tansah ngetutke karo Kumbayana saka gempung rasane. Jaran sembrani dipateni karo Kumbayana. Welah dalah. Jebul ora ngira. Jaran mau nalika tekaning pati wis meteng utawa wis nggerbini. Lho. Jaran meteng? Iya. Meteng karo sapa? Takono sing numpak jaran mau. Meteng karo sinten Kakang Durna? Oh, kula dhewe ya ora ngerti wong kowe rumangsa numpak tok. Ora tumindak napa-napa. Lah kok iso nganti nggerbine? Kula mboten ngerti. Lah terus anak jaran mau saiki isih urip? Lho. Isih urip? Isih mapan ana ing Sukalima. Jenenge Bambang Aswatama. Weh, ngono ta critane. Iya, Pati Sengkuni. Bener Kakang Durna. Bener arep ngapa? Lho. Kok malah terus nantang? Lho, sampeyan iku senengane ngonceki karo eleke wong liyan kok. Dume ana Nalendra Yaksa sing pinter ngonceki karo walane liyan terus mang pancing-pancing supaya ngonceki critane Begawan Durna. Niku cerita-cerita kula dhewe. Niku kula lakon-lakon kula dhewe rasa mang ngonceki. Perkara kula arep jaran karo wedhus sak arep kula. Oh, nggih mpun ora sah nesu. Nggih mpun. Ora sah dadak nanjenge kali kula. Nek ngonten sata menika, nggih, ora sah dadak digenahke. Panjenengan kok metu saka weteng jaran. Nek sampean tak ora ngerti, jaran niku sak sawise tekaning mati wenteh dadi wujud widodari. Weh, Bathari Wilutama. Oh, dadi sampean niku totol batin garwa widodari ning blegere jaran. Ya men. Kok mesti digenah-genahke to? Blegere jaran ya men wedhus ya men, pokoke anggere widodari. Oh. Pokoke anggere widodari. Anggere widodari. Pamandari yo. Munten dawuh. Salajengipun dinten sak mangke yaksa mereka badhe gadah wigatos menapa. Sinuwun. Yektene aku diwenangake nglakoni tapa ngrame. Tegese tetulung marang sak pepadhaning urip. Sapa ingkang butuhake pitulung aku mesti bakal tak tulungi. Nanging waton ingkang tak tulungi mau percaya kelawan aku. Sinuwun. Kumbara Yaksa, ana dawuh mopo?
Dina sawengku panjenengan aku nedeng bingung. Krana garwaku Yai Ratu Banowati kadunungan Wahyu Pulung Ratu. Monggo kuwatir rasaku yen nganti Pulung Ratu oncat saka angganing Yai Ratu Banowati. Mula dina iki, mula kakehan panjenengku arep nulungi karo Duryudana. Piye carane supaya ratu aja nganti oncat Wahyu aja nganti oncat saka angganing Yai Ratu Banowati. Oh la dalah. Babakan perkara kuwi ora kok angel nanging gampang tumrap aku. Gampang piye? Ora sandadak kowe ngrawuhake maratuamu ingkang ado-ado saka negara ing Mandaraka ingkang tinemune panjenengan ora pikantuk kali damar. Nanging cukup aku ingkang sowan sinuwun. Wahyu Pulung Ratu ora bakal loncat saka angganing garwamu Dewi Banowati waton. Negara Ngastina kene tumbali wujuding getihe kethek putih ing bisa tata jalma kuwi dadi jalaran Wahyu Lestari mapan angganing Dewi Banowati sinuwun. Ya jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngara. Eh, Kumara Yaksa. Ana dawuh mopo ora pangling iki sinuwun Mandaraka dasar kepara nyata. Aku ratu ing Mandaraka Prabu Salya. Saiki mara gage nggonku maju nang ngarepaning Yai anak Prabu Duryudana mau sayekti. Bareng aku krungu marang aturmu yen to kowe matur ngersaning anakku mantu Duryudana. Wahyu Pulung Ratu yang mapan anggane anakku Yai Besi Banowati bak ora bakal loncat saka angganing Banowati yen to tinumbalan wujuding kethek putih sing bisa tata jalma. Mora saiki aku tak takon karo kowe. Mora aku saiki tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Yo kowe arep mundhut pirsa apa? Sarta kowe arep dangu apa Prabu Salya? Ngendian ning jamak lumrahing ngatasé wong gayuh kanugrahan kok dadak memateni sak pepadhaning urip aku tak takon. Yen pancen kuwi sing ngutus gurumu, gurumu sapa? Marakanda. Aku tak takon tak adu arep karo gurumu. Lah yen to pancen kabeh ngelmu mung kau pikantuk saka para Jawata, Jawata ngendi kayangane aku ingkang bakal munggah ning kayangan. Aku ingkang bakal adu arep karo dewa. Iki wis ngandhakake wong gayuh Wahyu kok memateni samarang sak pepadhaning urip. Aku ra matuk, aku ra gathuk. Wis jamak lumane ngatasi aku kuwi wong tuwa, ditimbali dening anakku mantu Duryudana marang negara Ngastina. Aku seneng dina anakku Banowati entuk Wahyu ning rak aku ki wong tuwa wajibe kandhan-kandhan. Ing atase Banowati ki ora tau prihatin ora tau tapa brata kok entuk kanugrahan kuwi mau. Wajibe pancen kudu diteliti sarta digelejah, digelar lan digulung. Aja nganti tuna tembe mburine. Kabagaren ing sinandhang dening anakku Duryudana aja nganti mung sak kedheping netra. Nek entuk kanugrahan ya kanugrahan salawase. Ora mung wujud kanugrahan ing kemampir. Ning bareng kowe teko lah kok dilangap-dilangap ucapmu ndrewili kaya grojokan nyerweteh kaya bedhe sewu nebo pategalan. Kowe ngandhake dadi buta pinter, kowe ngandhake dadi buta ingkang wasis waskiteng esti. Nanging kelakuanmu sak isoring dramaan. Endah-endah kowe wujuding buta betah buteng aniyaya. Mula ora jeneng mokal, kowe matur marang sareng anakku Duryudana, kowe matur yen to syarat sranane Wahyu manjingan ganding anakku Banowati langgeng sak teruse yen to negara Ngastina ditumbali nganggo kethek putih ya bisa tata jalma. Duryudana. Anakku Longgir, kula nuwun sewu. Ingkang Rama paripaksa radi nyelangkrak dhateng anakku ing Ngastina. Inggih kula sampun boten kiyat anggen kula ngampah dhateng Mubal babaling kamurkan ingkang saknyatanipun sareng kula midhanget dhateng aturipun yaksa ingkang bingkanane menika. Rama Prabu badhe keparang paring dawuh menapa? Kula menika ing Rama ing Marasepuh. Kula menika ing Rama Marasepuh ing Mandaraka. Ketayalan wong tuwa dugi wonten negari Ngastina menika pamrih kula supaya Ngastina menika dados sae samukawisipun. Upami anak kula Banowati menika pikantuk kanugrahan ya nugraha menika mugi langgeng wonten anak kula Banowati. Dados kadhang-kadhang anggen kula tutur-tutur dhateng anak kula mantu ing Ngastina menika pamrih kula supaya kabagyan menika ndoneng namung sak kedheping netra, mboten namung sak umuring jagung, sak uruping damar. Menika sampun ngantos. Namung selaminipun mila Wahyu menika kedah dipun reksa kanthi srananipun panjenenganipun anak kula ing Ngastina menika tumindak ingkang utami, tumindak ingkang sae. Mergi Wahyu mapan wonten ing pundi papan menika tansah manjing dhateng titah ingkang tansah nyramakaken gesangipun.
dateng tumindak ingkang sae lan becik nggir. Mboten wonten wayu kok mapan anggenipun tiyang ingkang nuwun sewu. Kirang panarimah kriyang priyatos lan kiyang tapa brata. Mila wiwit dinten sakmenika kula suwun paduka anak prabu keparenga sak mangke angipatna bebandaning raos. Angipatna dateng bebandaning raos ingkang lerekipun namung badhe tumindak ingkang mboten prayogi. Tumunten sak mangke sinramawi tirta wening monggo dipun wiwiti tumindak ingkang sae. Supados wahyu menika tetep langgeng manggen anggenipun anak kula Banowati. Nggih. Matur sembah nuwun. Namung sareng kula pitang-pitang. Jebul pinanggipun syarat menika kula wau menawi kula lampahi awrat ingkang dipun ngendikaken Rama wana sepuh kula ing Mandaraka. Awrat kados pundi? Tumindak menika menawi mboten cocok kalian manah menika mboten badhe saged kelampah. Nanging sareng kula pitang-pitang jebul gampil pados wujuding kethek putih. Diagem tumbal wonten negari Ngastina. Menawi Ngastina sampun dipun tumbali kethek putih bisa tata jalma. Tanwandi mboten perlu kula menika anguwahi watak wewantakipun Duryudana. Wayu Pulung Ratu badhe mapan anggenipun Yayi Ratu Banowati salaminipun tekesipun. Inggih. Tekesipun kados pundi? Rama Prabu saged nyoraos piyambak. Inggih, nai ngaten sak kranjang kuplak aturipun ing Rama ing Mara Sepuh. Menika mboten dipun agem. Kula ngertos. Nanging sareng seklima aturipun buta ingkang sowan monggo dereng dadah dereng pernah papan panggonanipun. Malah panjenengan agem aturipun. Mboten menapa-menapa nggih, mboten menapa-menapa. Menawi telu mekaten sampun mboten wonten ginanipun menawi kula menika kedangun mapan wonten negari Ngastina. Samangke gandeng sampun mboten dipun agen aturipun ingkang Rama ing Mandaraka, kasekicakna lenggah ingkang langkung prayogi, kula tak wangsul kemawon. Ih, Rama, kula caosi kamardikan. Rama badhe kepareng lenggah wonten ing mriki kula sumanggaken. Menawi badhe kepareng kundur kula namung saged nderekaken sugeng kundur sekecakipun lenggah. Ning mangke menawi ana napa-napa sing dumadi wonten negari Ngastina, sampeyan aja sambat karo mara tuwa sampeyan Mandaraka nggir. Jagat Dewa Batara. Kumbara Yaksa wonten dawuh sinuhun. Nganti wong tuaku dhewe Rama Prabu Mandaraka duka kelawan aku merga nggonku manut kelawan apa ingkang mbok aturake. Ya, sak banjure kuwi dina samengku gandheng kowe bisa ngucap wayu bakal langgeng mapan anggening Yai Ratu Banowati mula babarke pisan. Yen kowe ora isa goleki wujuding kethek putih sing bisa tata jalma dadi tumbal, aja takon dosa balimu ning Ngastina, mesti tak tugel gulumu. Wah, ladalah. Eh, lah malah entuk gawean ya sinuwun. Yen to pancen kaya mengkono aku sago, ngopo ya menyang didunungi kethek puting bisa tata jalma. Dadi tumbal wadal negara Ngastina supaya wayu Pulung Ratu langgeng mapan anggening Dewi Banowati. Banjur mangkatku besok apa? Dina iki uga ndak jaluk budhalo saka negara Ngastina. Budidaya tumbal supaya kelakon Yai Ratu Banowati ngrasakake Pulung Ratu selawase. Njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kumbara Yaksa. Oh,
Manaryo. Munten timbalan. Pun Kanjeng Pugir. Sampun lega raos ing manahipun ingkang putra Ngastina. Nadyan kedah kula tanggel jawab babakan dukanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Lha nuwun sewu. Sampun kuwantos dhateng dukanipun ing Rama ing Mandaraka krana nata ing Mandaraka ing Rama. Menika penggalipun nuwun sewu. Pambeganipun panci kados mekaten nggih, menawi mboten cocok tumuli badhe duka. Nanging sak mangke mboten dangu tertentu badhe sowan malih wonten negari Ngastina. Paman kula sejenar kasinggihan mekaten. Boten lho. Wonten dawuh. Kula aturi ngodol lampahipun para sata Kurawa. Keparengipun lampahipun Kumbara Yaksa dipun odol adoh diceraki cerak didoi. Sampun ngantos kawistara. Yen pancen kelakon boyong kethek putih bisa tata jalma. Kumbara Yaksa badhe kula sengkaken ngaluhur dados kadang nata ing negari Ngastina. Lah yen ben pancen mung kandhekane pangucap ora kababar dadi pakarti. Kula nyuwun pamunten. Dipun kroyok kemawon kaliyan para sata Kurawa. Kula boten kepengin sumurup ana ratu. Pangandikane blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sintri. Nuwun ngestaken dawuh Kakang Prabu Karna, wonten dawuh timbalan Yai. Sampun atus negaken dhateng kadang kula para sata Kurawa. Kawula nuwun ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit Karto Marmo, wonten timbalan. Budhalna kang padha sepeng ingsun kundur kedhatun. Kawula nuwun ngestaken dawuh kaya wis ra ana dawuh maneh Dimas Karto Marmo. Purna gantining panangkilan. Sanata asa kundur kedhatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadhalangan sanggyaning perumban jadi manggung ketanggung Joko Maloro ning sami ngampil upacaraning keprabun. Gawe jeneng saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane.
Sikrapala kang tumingal prang campuh. Prang campuh samya matali. Lertatit wileting koto. Dan nyanggung mangunjang nitim benjang sangat cimicil. Lati nyong tali wus. Wonten dawuh sinipun ngawi sanggyaning Prawadya Bala. Kepareng ambab barana ingkang sejati, wonten dawuh sinipun, sinuwun kula wonten timbalan ing adawu. Kepareng ambab barana ingkang sejati. Yo, prajurit kabeh tak klumpukke dina iki. Dereke marang tindak ingsun nggonku sowan ana negara Ngastina. Nanging ora kanyana-nyana nggonku kepengin sumitran kalawan sinuwun Prabu Ngastina. Jebul tinemune kudu nganggo bebono, kudu nganggo leruba. Kepareng paduka Gusti kula sanuta, kepareng hamba barana ingkang abdi. Yen ana negara Ngastina dina iki butuh wujude ya kuwi tumbal. Wujude kethek putih ingkang bisa tata jalma, mula kowe aja wedi kangelan. Prajurit sebar ngalor ngidul ngetan ngulon. Golek ana wujuding kethek putih yang bisa tata jalma. Sapa ingkang bisa lan kasembadan bondo lawan kethek putih. Ingkang bisa tata jalma sayakti bakal gedhe ganjarane. Mekaten diwaji, ya pancen mengkono. Menawi telo mekaten, menapa ing sampun dados dawuh paduka badhe kula estokaken. Lajeng pangapunten Prawadya Bala binjang menapa? Pangapunten Prawadya Bala binjang menapa? Ora kitang sambung obor colok lintang mangkato dina iki nonton ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kang kancan narek pa, apra bandeng
Oh,
mangungkung kanduhan rimang. Ong lerleno tanpa kanin yen tan puluso ing amangku sang dia utama nalindra mudha om om Rama-rama dewaku yen mampunten sinuwun akarya kagiyat raos sing manahipun ingkang abdi pun anoman dening paduka Gusti kula ing Mandura ingkang parang rawuh wonten ing Kendali Sada diweji kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun sinuwun Prabu Tiyang Agung Baladewa jagat wasisaning Ubatara Wayatara jagat yo kakang anoman ndak tampa tiba sepadha-padha kaprayogakna anggenipun lenggah wonten ing pecerabakan Kundalini sinuwun wis ora kurang prayoga prataku ning pertapan Kendali Sada dina samengko iki Kakang Mayangkara Yayi Mas Katuran Karaharjan yo Kakang Anoman slamet sowan ku aku aturke bekti marang resaning Kakang Mayangkara kula tampi dawah sami-sami janur gunung kadingaren dene jeng andika sinuwun Prabing Mandura keparang rawuh wonten ing Kendali Sada upami ingkang abdi pun Anoman menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala upami kula badhe nampi ganjaran lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken diweji keparang ambabaran ingkang sejati dhateng abdi pun Anoman Kakang Anoman wonten timbalan menawi coba tak takoni wangsul ana ingkang mertitis nggih paduka sinuwun badhe paring dawuh menapa nganti suwe Kakang Anoman nggone urip ana ing alam padang sugeng ana ing jana loka wiwit Sang Prabu Ramawijaya nganti tekan saiki wis beda jaman ewadene Kakang Anoman isa pinaringan yuswa panjang aku tak takon karo Kakang Anoman kewajibaning Kakang Anoman kuwi apa kula kadawan rumeksa dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu kadawan rumeksa kelawan Sang Bathara Wisnu kasinggihan mekaten wiwit sinuwun Ramawijaya Sang Marteng jagat kula sampun dados abdinipun Sang Nata Prabu Ramawijaya ngantos sak mangke kula suwita dhateng negari Ndarawati suwita dhateng sinuwun Prabu Ndawaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna ateges kula tetep dhateng kewajiban kula netepi dhateng sesanggemaning ingkang sampun kaparingaken dhateng abdipun Anoman kula tansah mbudidaya hanjagi dhateng kalujenganipun Sang Hyang Bathara Wisnu ngono Kakang Anoman nggih kasinggihan mekaten nanging sabab apa? Dina ana lelakon ingkang tumanduk ning Praja Ndarawati teko Kakang Anoman ora mangerteni marang lelakon ingkang tumanduk ning Praja Ndaraka. Nyuwun mapunten. Jeng andika anak Prabu Mandura paring dawuh bilih wonten lampahan ingkang tumanduk wonten Praja Ndarawati menika nuwun sewu keparengipun wonten menapa Kakang Mayangkara? Dadi wruhanamu. Yen to wis ana sak candra itu kelunggane nggon samengko iki Yai Prabu Kresna ninggal Praja Ndarawati. Mongko ora ana baban kemong ngandha ingkang semendi banon kang tinumpuk. Malah Yai Prabu Ndarawati ora weling kelawan Nayaka Punggawa Ndarawati. Tindake menyang endi? Wis ora kurang-kurang Baladewa ngene upaya marang lenggahing Yai Prabu Kresna. Parandene gagar wigar tenantu karya. Kalebu ngrawuhake para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimbuna supaya angulari menyang endi lenggahing Yai Prabu Kresna parandene ingin katindake gagar wigar tenantuk karya mula tumuli Baladewa sowan ana ing Kendali Sada ingkang sayekti
marang bakal nanjihke marang Kakang Mayangkara yen to pancen Kakang Anoman kuwi rumeksa marang Yuwananing Sang Bathara Wisnu. Nanging sebab apa Wisnu mindran saka ing Ndarawati lah kok teko Kakang Anoman malah enak-enak lungguh sila tumpang kendangan dengkul. Tanggung jawabmu menyang ndi Kakang Anoman? Ing sikron tedeng gayong ngakoso risori sikori sang Romon Dayapati ong ono yakso gungcang romarane wil katak sini ong iladal menopo istu makatan sinuwun lho. Ora bakal ana jamak lumen ing atase Baladewa matur dura kelawan Kakang Anoman. Mula Kang Sangga kuwi yen to dina samangke Kakang Anoman ora iso lan ora bisa mbudidaya menyang dilenggahi Prabu Ndarawati. Cilik ketemu kelawan Yai Kresna, gedene nganti kondur kelawan Narendra ing Ndarawati. Ora ana gunane kowe urip ana ing alam padhang sago lan netepi marang kewajibanmu nangka dadi pengayomaning Bathara Wisnu. Sinuwun. Apan menika sampun dados kewajiban kula, kula selak ana tanpa gina. Namung sak mangke monggo sampun ngantos kula piyambak dipun rencang-rencangi upaya wonten pun dilenggahipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Menawi sak mangke mboten pinanggih wonten ing jagat kelan ana kula badhe minggah wonten ing kayiwangan. Kula badhe nanjihaken dhateng para jawata nanging langkung prayogi menawi dipun upaya langrumiyin wonten ing jagat menika mbok menawi nembe alampah tapa tuwe nindakake swiji-wiji ingkang boten kenging kawanguran dening tiyang sanes. Ora sandhak kokean gunung tanpa guna ya budhal dina iki mudhun saka kendali soto ngupaya menyang endi dening Yai Prabu Kresna. Monggo kula dhiraken sinuwun mandura. Lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong ong runanggana magawe gelari rawang wang ong katrenjo barisan nadyan mung sithik nanging kok mepalangi dalan sawi takon karo aku lho dhisik ngaku kowe sapa prajurit saka ngendi lan wigatine apa dene mapan ing tapel wates pertapan Kendali Sodo takon karo aku kekeseting Sang Prabu Kumbara Yaksa aku tumenggung Sumbang Surajigjo tumenggung Sumbang Surajigjo ya balik kowe sapa
Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki, Singa Mulang Jaya. Singa Mulang Jaya. Tambak Yudha, Tambak Yudha, Yuyudana. Yuyudana, wah jenenge akeh keparat. Rantak-rantak laku ning para wadya bala mara gaging aku aja mati tanpa aran. Wani mapan ning lengkeng gunung Kendali Sodo. Ana wigati apa? Setyaki, malah kepasang yugya katujuh ngene. Dene laku ning para wadya bala iki mau durung ketemu karo pawongan siji wae. Ning bareng tekan kene ketemu kelawan kowe. Wigatine apa? Didhawuh dening Sang Prabu Kumbara Yaksa kinen ngupaya menyang endi dununging kethek putih sing bisa tata jalma. Yen kowe iso nuduhke, upama kowe iso nuduhke lan aku iso mbantu kethek putih mau. Ganjaran mengko dipara loro, aku separo, kowe separo. Mula rasa dadak wigir ngringo lan aja nganti ana rasa tida-tida. Yen pancen kowe ngerti tuduhno Setyaki. Kagyatri sang kapirang urinangkul kinempit kempit dosa ngreknan ing bawana. Oh, gugu karepe dhewe wani ngrasani karo Kakang Anoman. Kethek Putih bisa tata jalma kuwi pandhita ing Kendari Sodo. Kadangku tuwa ya kuwi Kakang Mayangkara. Lah, yen pancen kowe ngerti kakangmu sing jeneng Mayangkara mau bandanen wenehna karo aku. Aku bakal entuk bebungah ingkang sakmurwat karo Ratu Gustiku. Kena kowe bakal mbuntu karo kadangku sepuh. Ya iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Lho. Kok malah kowe sajae nantang karo aku? Lek nomripanmu gateno gobokmu. Kae kadangku tuwa ora-orane Setyaki ngedol karo kadange tuwa. Malah kowe sawadya balam ora gelem lunga saka lengkeng gunung Kendali Sodo. Aja takon dosa aku yang bakal ngelungake kelawan kowe sak kadang. Lho, wani karo sing tawedene apamu. Ora minggat karo tebak dadamane margane patimu sing ngolino prating lalis tunggung sumbang suruh cicu. Thank you.
manyuk putih. Wonten pepadang ingkang sampun kula sumerepi. Pepadang kepiye? Wonten manara ingkang ulusipun seta. Ulusipun petak mulus. Sarang kula taliti jebul piyambakipun pandhita ing Kendhali Sada Begawan Anoman. Namung mugi dadosna ing kawuningan samangke Begawan Anoman ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sedaya para prajurit sami nungsang buyang numbuk bentus gudel bingung kepelajar aji kalawan kadik daning sang Mayangkara. Wah candak kowe ya. Bonge galih. Sang Anoman nalika semanten wis saged mbubaraken para wadyabala. Ucap kacarita nalika semanten, eling-eling yuswa wis kaladuk. Dadar saged winilang cacahing driji wis mangabad-abad. Iwadri tasih kasinungan ngan kasekten linanggung. Mila jroning bombong ilang kaprayitnaning Sang Anoman. Tumiyup saking dirgantara Sang Prabu Kumbara Yaksa. Sigra nggigit janggane Sang Anoman dadosaken kaget nggih Sang Mayangkara wae. Nggih janggane dening Sang Kumbara Yaksa. Nalika semanten Sang Anoman kagiat parandritan ngraosaken sakit amung datang saged nglawat. Sigra tanggaping gatiri Sang Mayangkara yayah nyendal tali wangsul. Tinimbang pecah saking Sang Prabu Kumbara Yaksa atrimah ngraga sukma. Sukma uncat saking raga ngambah halamantara. Melayu-melayu ya gini. Ih, Koko Prabu ngaturakan ketiwasan. Ketiwasan piye? Nalika semanten kulo sareng lampah kulo kan gakangan Oman. Nanging katrenjo wadyabala.
ingkang ngayunaken dhateng Kakang Mayangkara inggih Kakang Anoman. Madosi wanara ingkang ngulusipun pethak ngantos dados perangan. Yo. Nalika semana pun Kakang nyumurupi bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing kangit. Tak kira krai banteng karo pancen jebul pipin. Tinemune si Adi Bondo itu karena swijining wadyabala kasinggihan mekaten. Lah kok dadi kowe mundur sebabe apa? Saengga tebian kula nyumurupi wonten yaksa ingkang nganggigit jangganipun Kakang Anoman. Satemah Kakang Anoman dipun boyong dening yaksa menika kala wau nebih saking kawontenan negaringken utawi pertapan Kendali Soto. Lho. Kakang Anoman digawa buta kasinggihan mekaten. Wae lah dalu karepe dhewe. Setyaki daya aku nek buta nek nganti ana apa-apa kok aku sing dicucuk dening sapa wae kan. Malah dengongok iki ngopo Pak? Aku kok kaya ora mentala weruh tindake ndaramu. Lagi iki ndaramu gayo wayu kok bingung penggalihe. Ha terus? Ha terus? Terus ha? Diwalik Bagong. Kowe mbantu karo ndaramu ya to, Le. Mbantu pripun? Bantu ndaramu menentuk kanugrahan. Carane pripun, Pak? Kowe wong telu nyawa telu tak dadekke nyawa siji. Wah, aneh-aneh gitu loh. Bayar sulapan, Pak. Mbok ngenteni pasar malam, Pak, nek buka sulapan. Iki ora kok sulapan ning nyata. Wis, padha menengo wae tak puja, tak suwunke ngersaning sing gawe urip. Muga-muga apa kang dadi panjangkaning Semar iki kasembadan Ala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Maksudmu piye, Pak? Iko dadi aku bungkuk mengarep. Tanganku nglolor mengarep. Iya aku dadi piye to, Pak, iki karepe? Iki piye to, Mir, kok kaya ana ning jero ruangan kok aku kaya ana bolongan cilik. Anggere tak lebori tangan melar. Tangan kok leboke kok mingkup meneh. Iki sing ning ngarep sapa? Aku, Pak. Wah, lah kok dadi Bagong sing dicatah ning nggon sirah. Kowe tak kandhani ya kowe dadi gajah. Lah, ra tenan to. Wis cilaka truk iki. Piye? Iki nek kecekel pawang sirkus iso dicandhak dhewe bendina mung turut tobong sirkus. Arti apa? Dadi gajah ra penyakit to Semar iki. Kok sik to. Nek ora ngono ndak daramu ra klakon kedunungan Wahyu. Kowe nganggo jeneng gajah sapa sakarmu lah. Saiki kowe melayu wa. Nanti neng negara Ngastina. Piye budidaya supaya Dewi Banowati keplayu saka negara Ngastina sakarepmu nggone budidaya. Waduh cilaka iki, Truk. Lah cilaka piye? Nek nganti konangan prajurit Ngastina ana gajah ngamuk, tumbak modar iki. Ora nek mati ora, ora nek mati ora. Kowe ora nglakoni kene iki sing dijatah nglakoni.
Mung waton iso ora. Wis gong distokke ngendikane bapak kowe. Ya wis. Nek nek nganti ku aku ana apa-apa tempuke kowe lho, Pak. Ora usah kuwatir. Mlayu wa sing banter. Njujuk ning Taman Ngestina. Siap Sendika ngestaken dawuh. Truk sikile aja dombo lho. Ora. Aku sikil mburi loro, aku sikil ngarep loro karo tanganku maju mengarep apa ya, Truk? Telali. Hah? Telali. Woi, iya ning. Ah iya. Gareng endi gareng? Mburi dhewe iki apa? Waduh. Edan iki aku entuk bolongan cilik banget iki. Sing sok ngerok jenggot lho, Tre. Apa? Sing sok ngerok jenggot silet. Ah. Kuwi. Oh, mulane kok ambune teng-tengan ora. Ora ora kuat kleng ambegan irungmu lebokno nggonku bolongan kuwi. Mah, yo klepret kaya ngene kok pasak kira. Eh, saya mangkat aja dogoke ana omongan. Yo, mangkat juga yo. Yo. Gong, oh sik. Wah. Lulus. Ngandel ora? Sikil ngarep mburi iki nek ora kompak ngene iki gonggong ora diocok-ocok ngono kuwi. Wah, wis kok cilaka mlaku kok nganti krungkep lho. Lah iki ning kene kudu latihan. Ngangano pokoke kowe karo gemermeng truk. Ya. Miwo nengen ngono. Ya. Men ora tiba gajah mlaku e tiba. Lah wong sikil mburi aku sikil ngarep loro ya ora sinkron. Ini ngobaki, pokoknya kowe muni iwan nengen, dadi aku main ora ketrikel. Yo, yo mangkat, yo. Gong, wow. Kekonang suram sorotetan badang om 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 mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng buya panglik kaya sukma wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun inggih pulun kemarin kula ngaturaken sembah semung kenging pangabekti kula kunjuk ya ya sukma wicara ulun nampa akarya bombong tias ulun apa ta wigatine dene jeleng kita sowan mongko tanpa tinimbalan nggih pale-pale menapa kulun estunipun namung nanjaken dhateng
Kelampan ingkang sampun linampan dhateng ing wayah pun Kresna bilih kula nampi sasmita Jawata Bathi matedhaken kanugrahan inggih menika tigang perangan ing setunggal ing sinebut wahyu katentreman angka kali wahyu kaprajuritan angka tiga wahyu pulung ratu Bukulun menawi ingkang wayah menika sampun nampi sasmita ateges kula menika ingkang dipun wenangaken gayo kanugrahan lajeng sakmangke kula badhe nyuwun mriksa menawi ngantos dangu anggen kula nglampahi tapa parandene dening wonten penganing dewa ingkang kula tampi tumunten kula nglaga sukma sowan nesa paduka Hyang Adipulun ing wigati namung badhe amethuk dhateng tumurun ing wahyu menika Pukulun Om Mastu Nama Sidam Kresna kula wonten timbalan apa ingkang dadi atur kita mau apan kepara nyata Jawata bakal matedhake wahyu telung perangan katentreman kaprajuritan lan pulung ratu nanging apa to sababe dene wektu dina iki dewa durung matedhake kanugrahan krana wahyu pulung ratu oncat saka kayuwangan mbuh menyang endi papan dununge samengko wahyu telu ingkang jinangka bakal tinibakake ana ing jagat mung kari loro ya kuwi katentreman lan kaprajuritan lho lajeng pulung ratu wonten pundi ulun dhewe mbuh ya mangerteni mula kang sangka kuwi Kresna panjen wis trep lamun kita ingkang darbi wahyu katentreman jalaran urip kita ning alam padhang minangka dadi paniti sing Sang Hyang Bathara Wisnu sayekti duwe pakaryan nentremke jagat sawigung wondene wahyu kaprajuritan paringna lawan kadang kita ing nunggul pawanang ya ing Jodipati siwer kudara ingkang dina iki uga laku tapa brata wondene ingkang katelune wahyu pulung ratu ingkang sayekti kudu didarbe dening si Arjuna nanging ngoncat saka kayiwangan mula gandheng oncating wahyu ulun ora mangerteni kita ulun patah supaya ngupaya menyang endi dununging wahyu pulung ratu sawise kita ulun paring katentreman lan kaprajuritan kita ulun paringake tedhak utawa bali marang Martya padha ngupaya kangaran wahyu pulung ratu sukma wicara gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing menawi kula mekaten mukulun tumunten ngaparingna lan kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dateng jagat sing ati-ati para gagi tampanana narayana Dinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kinedungan ing konglir wuwu sing pini panca iki Mayangkara inggih kasinggihan mekaten Pukulun lha kok teka-teka wujud sukma manjing alam antara namung upadi wonten pundi lenggahipun Pukulun teka ninggal negari Ndorowati anoman wonten timbalan yakti ngupaya tumurun ing kanugrahan ya kuwi wahyu katentreman wis kasalira dening panjenengan ingsun wahyu kaprajuritan wis bakal tinampa kelawan kadang kita tunggal bayu ya siwer kudara inggih kasinggihan mekaten ya ming wahyu pulung ratu kok isih oncat saka kayiwangan mulai Anoman bali marang ragane dhewe-dhewe
dirampungke perkara ning jagat Swawi. Kula dherekaken sinuwun. Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandika duharining sun Werkudara mawon wonten dawuh pripun kabare entuk gawe napa mboten kula nyumurupi piyambak nggir sinuwun kumbara yaksa pranyata mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti buktinipun Wanara Seta menika mboten sanes kejawi namung Anoman sakmangke Anoman sampun dipun papanaken wonten ing alun-alun negari Ngastina. Aturipun tapi pengendaripun Sinuwun Prabu Kumbara Yaksa inggih namung paduka ing kedah mejahi dhateng pun Anoman. Ya Sinuwun. Saya becik kadadian yen to sampeyan ingkang kudu mateni Anoman. Mbok tugel gulune kuandane dipethak ana ing alun-alun negara Ngastina. Gene kaya ngopo wujude Anoman patenane? Sumbar Tindu bumi kuncing Kumaluduk untur ketup Ing Anoman Sing gede pangapuramu Yen to wektu dina iki aku kudu mentolo karo kowe Mergo Sarono ditumbali Ya kuwi kuwandamu ning negara Ngastina Wayu ing manjing angganing Yai Ratu Banawati bakal pinardawa kamulyane Tumung kula bapa ngakoso Ibu Pertiwi. Sabet curiga tugel tel gulumu wis senggono. Kunjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung kocap kacarita. Nata ngastun arsa jumangkah. Anigas janganing Sang Anoman. Nalika semanten datan prayina kedhatak ingkang mlebet beteng nenggih gajah ing dadosan saking Sangya para panakawan. Sigra sumurup Sang Duryudana Somulasara Sang Anoman den gading konta nata Ngastina Prabu Duryudana Upama ora ana wujuding gajah mau tak kira wis ora karo-karuan ragaku. Satemaku ora bisa bali manjing ana ing ragaku ya. Dipanggu aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sinuwun Darawati panjenengan lenggah wonten pundi? Thank you.
Batoban. Iki ana wujuding duwe panggol aku dadi mlebu jero ning taman Batoban ngrusak pepasre ning taman nabrak ya apa-apa. Gajah yen pancen kowe bisa tata jalma satataning titas lantah. Kowe ngaku sapa jenengmu? Tru. Sapa jenenge, Tru? Wis manut. Ah, dhewe lungae mau do nganggo jenenge. Ha iya. Lah takoni jenenge. Bambang. Bambang dengkulmu. Gajah kok jenenge Bambang ora. Wis karangen, karang. Lah seru-seru. Iya. Dewi Banowati atopat iso guneman iso panjenengan aku diwenangake iso tata jalma sak tataning jalma wantah. Kowe takon karo aku. Aku gajah. Gajah alas. Gajah alas piye? Gajah Binggol. Gajah Binggolo. Kowe Gajah Binggolo. Ya dasar para nyata. Kowe Banowati. Iya panjenengan aku Dewi Banowati, bojone Duryudana. Patu-patuan. Ngerti kowe? Ngerti wae, kena ndelok TV. Kowe bojone Duryudana. Iya pancen mengkono. Nah, ngene Banowati, surumu apa? Sumurupa. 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 Pramtaku nang papan kene sayekti wing bakal ngadili karo kowe. Loh, patu-patuan. Aku kleru apa? Aku salah apa kok bakal mbok adili? Kowe ora salah ora kleru ning jane salahmu tok kendhit tok impit. Hmm? Salahmu kuwi tok gembol. Salahmu mbok gendong ngalor ngidul. Lire piye dene kowe kandha kaya mangkono? Walah kowe iki rasane dadak sok kemersik. Sok suci kowe Banowati kowe. Hmm? Aku ngerti sejatine kowe kuwi manggon ning negara Ngastina, kowe dadi bojone Duryudana, ning asline kowe iki ora seneng karo Duryudana. Kowe asline tresna karo Janaka, ha to? Ora. Aku tak takon karo kowe. Kowe iki sebagai apa? Aku Prameswari. Hah, gene Prameswari. Keneng apa Prameswari kok ora iso dadi patuladaning para kawula? Nek Prameswari nek kendho, kembene lobok, kembene Urataya kowe. Sing bener ya to, lobok kembene kendho tapi. Lobok kembene kendho tapi. Kuwi arep kepiye kahanane? Kawula utawa wangen wanita sak negara Ngastina? Hah? Oh alah Banowati, Banowati, kowe iki ayu, pancen ayu. Sapa nyawang kowe ora kepencut? Ning ayumu iki pupuran wisa. Ayumu iki racun. Ayumu iki pestisida. Pestisida apa, Mas? Menengo to, Tru? Iya, iya, iya. Hm? Sapa sing kena kok ayumu kuwi bakal sirna marga layu. Wong wedok ora duwe tata, ora duwe etika. Hmm? Anggep mawa kowe nang ngene kene. Terus kowe iki nang kene iki wis gleleng dawuh karo abdi-abdi. Abdimu kuwi derajate luwih dhuwur timbang kowe. Mergo abdimu kuwi arep mung derajate abdi, neling nggoni le minangka dadi wanita ya wanita tenanan, wanudya tenanan. Ora kaya kowe Prameswari kok mrana mrene sambung karo wong lanang dudu bojone. Lakon apa kaya ngono kuwi? Penyakit to. Aku dadi ketegelan kowe. Hmm? Rumangsamu kaya ora weruh karo tata. Ora dikandhani bapakmu kowe, ha. Ora dikandhani wong tuamu, Prabu Samatra Salya. Salya. Ndara Janaka kuwi dadi bojone Wala Sembadra. Aku kowe kok ceniningan ora. Wong kok ora mikir. Kaya ngono kahananmu. Oh. Terus? Meneng wae. Terus terus terus. Dunak-unake terus nganti mlayu. Banowati ayo mlayu. Aja dijak. Ben kono mlayu dhewe. Padha ayo mlayu. Heh, kapok ora kowe tau nek kaya ngono kuwi. Kapok ora to nek kaya ngono. Arep kowe landesan tresna, arep kowe landesan tetek bengek sing jeneng kowe tresnani Ndara Janaka anu Raden Janaka iki kleru. Kleru tetep kleru. Ha takono sapa wae tetep kleru. Arep macem-macem kok. Semangkean. Duryudana takon nganggo apa? Hah? Entuk go wangun-wangun Duryudana. Ha apa piye? Oh, alah Banowati, Banowati. Ayu kok ming dinggo lelemeran. Ayu kok ning dinggo. Wah, menungsa macem apa kok. Ora wangun kowe manggon ning negara Ngastina. Nang alas kana manggon. Mergo kowe ora duwe rasa kamanungsan.
ora duwe rasa iba. Iba ya wong embo. Wis omong-omong to. Iya, iya, iya. Ora duwe rasa iba. Ora iso duwe rasa mesake karo sak pepadane. Ora memelas karo sapa bojone jan Sembadra. Sembadra. Oh, penyakit ora. Wagu nek tarane kaya ngono wis pinter sandur langit. Ayu wong nganti lelemeran kaya ngene nek kelakuanmu kaya ngono iki sing atondelke apa? Kelakuanmu sing biasa kaya ngono iki ngembet karo wong tuamu barang tak kandhani. Nanti kentekan kata-kata ya aku. Wis ora apa-apa, mlayu wis mlayu. Wis. Aduh. Kacune tiba ya wis ben. Mung kacune tiba arep pengen ngambu kacune wong ayu. Wis rasah diambu ora. Wong ngono kok diambu ora. Banowati. Banowati. Aja mlayu kowe. Aku sing arep ngadili karo kowe. Kresna Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramanira kang kumitir tara apa jugar yai ya aku wis jugar mbok jugarake siadi tapa ngupaya apa entuk sasmita kudu ngupaya kanugrahan mara kage tampan ana iki paring ning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Padha Wenang iki wis pun kakang gawa wujudnya apa? Wahyu kaprajuritan tampanana Werkudara Prabu sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula. Lho iki Janaka kok teka-teka nglumpruk iki ngapa? Panjenengan sampun dura kaliyan kula. Lho, aku goroh ngapa to? Koko Prabu sampun pikantuk gegayuhanipun. Apa? Kanugrahan Kakang Masugi mencorong cahyanipun. Ketinggal menawi sampun kasembat dan gayu kanugrahan. Nanging kula ingkang dereng Koko Prabu, kula dereng saged kasembadan gayuh kanugrahan. Kula kedah kados pundi Koko Prabu? Batobat, obat Dimas Janaka kowe nang ngene Dimas. Janaka batobat apa Dimas? Pun kakang diyaya wujuding gajah, pun kakang diyaya wujuding dwi bangga batobat apa? Dimas Arjuna, aku tulung ana Dimas. Lah kuwi sing entuk wahyu ngono kok Janaka. Wahyu drambo. Wah. Jlambrong nek omongan gleceh sak penake dhewe. Sanes menika ingkang kula ajab. Matur-matur, sing dikirim bukan apa to? Moyo kewangi ngarepon Kakang Mbok. Aku iki diyaya gajah, diunek-unek karo gajah matur-matur, gajah kok pangrahitane kaya menungsa. Ngerti lakone awake dhewe, matur-matur, ngerti lakone awake dhewe. Lah wong sedaya menika sampun sami ngertos. Panjenengan kaliyan Janaka menika wonten sambetan menika sedaya sampun sami pirsa. Sampun malih kok wujudipun titah menungsa nadyan kewan kutu-kutu walang atoga menika sami ngertos.
Nah, ayo carane ora ngono kuwi ngunek-unekke kalian kula. Lah nuwun sewu, ingin dipun lampahi menika klentuna mboten. Klentu tumraping panjenengan mboten tumraping kula. Lah kuwi jenenge benere dhewe. Wis ben aja tak urus. Wah, wong seneng iki kandhani piye-piye ora bakal iso gugu. Wis ben dilakoni. Ben dirasake. Supe sang Banowati nalika semanten supe lamun wis kedunungan kanugrahan mboten kenging cecaketan kalian priya laminipun kawandasa dalu kawandasa dinten panandhiri dipun melat sang Arjuna ngrangkul lungayaning sang Janaka oncat wahyu manjing angganing Janaka. Dan kula kados mengantar menika kados pundi kok Prabu? Lho kiki menapa? Dumadakan kok badan kula menika lajeng mboten gadhahi kegiatan pepres bayu kang tapis. Lah kandhani ngeyel kok. Panjenengan menika nuwun sewu gegeden niat ning raga mboten nyekapi. Tegese piye kuwi? Apa dadak tak cethake to ya? Gegeden niat nanging jane raga wis ora iso nututi karo karepe niat. Ngece aku. Ora. Wah, ngece wae. Ora Werkudara, aku ora tau ngece karo sapa-sapa. Wah, Janaka, punten dawuh. Janaka rasane piye? Raos kula malah kados wuwuh tenaga kula. Yai Ratu Banowati kecalan. Kula kecalan menapa? Panjenengan supe pikantuk kanugrahan Wahyu Pulung Ratu. Inggih. Supe menawi mboten kenging caketan kan priya. Inggih. Lah kok ngrangkul Janaka? Wahyu oncat. Tobat, tobat. Wahyu oncat. Inggih. Waduh, ya wis ben. Kula menika mboten kedunungan Wahyu menawi saged ngrangkul Janaka menika sampun imbanipun ngaditine pikantuk Wahyu kamardikan ora, Bu. Piye kuwi Werkudara? Wah, werna-werna wae. Dimadi, Mas. Dimas aku tulung ana, tulung ana. Kula tulenggah wingking mriki. Duwe panggonipun kados pundi, gajahipun wonten pundi? Ngoyak aku Janaka, ngoyak aku. Gajah kok bareng meroh aku kok njur noleh. Malah ngelungani. Gong. Eh. Ayo Rono. Ayo Rono sini Ndarawati mesti diajar awake. Ono Ndarawerkudara mesti diajar ora ngono ora Rono ora rampung-rampung. Iya iya. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Ngara. Weh lah ngrombong. Iki Mas, iki gajah. Gajah kurang ajar. Kowe sing kurang ajar jane. Hmm? Manusia macam apa kowe? Yo mangsane sing wedok dikandani sing lanang ngijrik wae. Apa ora Bu, kula malah digetak-getak. Wis tak tandangane gajah iki ora sing nandangi aku ora rampung-rampung. Gajah, gajah. Terlale mundi. Iki. Kowe ngerti sapa aku? Prabu Kresna, Ratu Ndarawati. Weh lah pinter-pinter wae sekolah. Terus karepmu apa? Ngoya-ngoya Dewi Banowati. Aku sing mepalangi. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wah, minggir wae tendangane. Kosek kowe ora entuk melu-melu kowe. Wah, wow, sing gedhe kok njur urung-urung arep nendangi wong urung disemprit wasit kok iso ditendang. Ngoten ah. Permlek. Apa? Permlek. Berkik, permlek, permlek ora. Senengane ora. Wis to, ora san dadak kok kian gunung sing tanpa guna ya dosa lin. Dosa lin ora. Ora sae tak senjata cakra pecah sirahmu kowe. Siap. Madang.
Ramadhan semaput. Wah, karo biayi siji iki wis konangan. Sine ngarep dadi sirah sapa? Gong, kon rene kowe. Aku langsung bali wae terus. Gusti to kon. Kon rene mampir kene sik. Ora aku iki dintani angkutan ya ora rene. Wonten dawuh. Sing ngakon kowe sapa? Dadi gajah barang. Semar. Mar. Dora jano kowe nang kene kok Semar ora rene iki mulih iki mesti ra tanggo jawi terus. Ya jujur ya digotong ya aja. Bapak iki mesti nang kene. Semar kok rene nggih. Nanti bapakmu kae nang mburi. Wonten dawuh. Niatmu piye to? Sampeyan ora usah kula jlentrehke ni rak Ndara Janaka wis kelakon kedunungan Wahyu nggih to. Nek mboten ngonten mboten rampung-rampung. Ya, aku ngerti aku tanggap. Yen pancen kaya ngono, Semar ingkang bisa mbudidaya. Matur nuwun. Banowati. Banowati. Wonten dawuh. Hele. Yai Ratu tindak mriku. Ingisaken dawuh. Matur, ana apa to ya? Kok dateng soso. Ngopo kowe tekan kene? Mboten menapa-menapa kalau wae wonten gajah ingkang oyak-oyak dateng kula tumuli kula dipun tulungi dening Dimas Janaka, dipun tulungi dening Kakang Prabu Ndarawati. Apa ora ono wong lanang liya sing nulungi karo kowe? Nulungi kok milih. Mboten milih, nyatanipun ingkang wonten kula kalian pun Yayi Janaka, Yayi. Mboten. Kula wis ngerti lakone. Diar nangan sing lanang. Pokmu kapan? Yo tanggung jawab. Cerewet. Ora meneng tak suwek lambimu. Tak suweki dhewe. Bane mong mang suwek malah saya ombo. Sampun monggo dipun asta kundur. Dipun derekaken kundur ingkang garwa. Niwaun suwi napa dereng ngeri. Nembe kemawon. Tenan. Estu. Dereng suwi. Dereng. Tur dasaripun wonten kula wonten Werkudara kok arep ngopo to ya? Baru hati. Wonten dawuh. Atus. Inggih. Ketap-ketap ning ngakoso ana buta kae. Wah, jangkae. Dudu mungsum. Sopo? Anoman Sendika ngestaken dawuh sinuhun. Kedhek putih ora dadi tumbal kuwe sing dadekke tumbal. Ayo. Waduh mati aku. Dasare kuwi sejatine wis tekaning mati nanging ramyang dadi menungso. Ayo bali nang asal mula bukane. Waduh mati aku. Ora gelem bali marang asal mula buka mujud aku dosa aku ing bakal mulo soro karo wah mati ah. Sama dangi jagat tumungup-mungup paning
sak pucaking wukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung Wahyu katentreman kaprajuritan lan pulung ratu tetiganipun sampun manjing ing negari Ngamarta. Katentreman saged dipun gayuh menawi wonten jiwa kaprajuritan. Semanten ugi saksampunipun tentrem kedah wonten ingkang minangka dadi panutan inggih menika ingkang sampun kedulungan Wahyu pulung ratu. Ya Semar. Tetiganipun menika mujudaken satunggiling kanugrahan ingkang winastan Wahyu Tanah Jawi saged pinardawa tentrem ayem mulya rukun niring sambi Kalandara. Yeah.
sih.